Gane panjenenganing Bapak Sugeng kagungan kersa karawan widodari saka kayangan ana loro cacahe. Nggih. Bathari Sugriwa, kok Bathari Sugriwa, Suprabo. Bathari Suprabo karo Prabu Sini. Nggih. Kiki serupa tak sama. Iya. Selamat malam Mbak Cantik sekalian. Sih, Sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mak Cangi. Lagi krungu suarane ke wong lanang mesti wis kedudut rasane. Nggih. Ijeh wilujeng dalu, Mbak Limbu. Benek kalian rayi kula. Pengaten nggih. Menawi rayu kula niku rodok tregal-tregel, rodok nel-nelan meniku kula lagi kalem. Oh nggih. Ya pancen kudu ngono, sing barep kudu mene tulodo karo andine. Kepiye dadi wanita sing becik? Pamriye sok bakale ra ana sing mengku nggih to sameneing priya. Saestu sak menika menika kathah penilaian Piai Kakung kang klentu ageng. Klerune piye? Klerune bangen apa? Nek wong lanang ki nyawang, nek wong wedok ayu ki identik dengan kulit putih, hidung mancung, kaki jenjang, body bak biola. Iya. Itu sing, salah besar. Lah sing bener. Wong ayu sejati kuwi siji tekun ngibadahe, nomor loro gemati karo garwane, tresno karo putrane, srawunge ya becik. Lho kuwi sing diarani wong ayu sejati. Umpama rupane rapate ayu mergo atine resik ning cahyane katon sumunan. Tegese ora mung nggon gebiaring lair. Ya jek. Nggih ta? Mergo ibu kuwi madrasah tumrap anak sing pertama kali niku ibu. Inje leres. Pramila jumbuh menika ingkang ringgit menika panjenenganipun Mas Bayu lajeng pamengku gati panjenenganipun Bapak Sugeng miwah ibu menika golek bintang mu sing umure 43 taun ning isoh jaga kesucian lan kehormatan. Lah menika. Sapa kuwi? Hmm? Dadi jenengan ki sak yaene sing suci. Pengestunipun ya disinggol wong ku tak skipake. Mbok kipake. Siji welbokongku langsung tak seblak tangane. Ning nek nyang sisan malah ora apa-apa nduk. Enggak aku kok nyangkit nyandi. Nggih, Mbak Yu kekali. Menika dumugi wonten Kampung Abimanyu. Kampung Abimanyu. Jenenge wae wis anu kok Jawa. Budayane. Nggih ta? Nadyan mriki niku caket kampus UNES. Sing nyatane ora ninggalke marang budayane. Ngelmune ya digayuh, budayane ora keri, agamane diutamake. Karena dengan seni hidup bisa menjadi lebih indah, dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah, dan dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Tiga-tiganya bisa berjalan beriringan. Amin. Mbak Yu kula kekalih, tak kenal maka tak sayang. Panjenengan dina iki lagi viral-virale. Lagi spiral-spirale. Viral kok spiral iki. Mila mbok anu dipun tepangaken kersane warga mriki niku pirsa ayo wiwit saka sing dhisik sing nom sik ya. Kula. Nggih, cobi-cobi. Asma jangkep sinten? Nderek pitepangan Anggladi Wanuh. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki.
Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Leres. Asma kinarya japa karepe apa? Princess menika widodari. Widodari. Oh, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Oh nggih. Lajeng Sucipto. Apa kuwi? Susune lancip mergo ganjelan boto. Terus ingkang setunggal Suzuki, jarine susu jebul kaos kaki. Oh, alah nggih. Dadi sing hoake ora mung kabar berita oleh. Heeh. Cumi-cumi kae sini kaos kaki nggih. Mula ibu-ibu sing lenggah saka kono mah bapak-bapak mah. Lho, Mbak Apri ki aja kecelik, kowe ngerti rane Mbak Apri ki arep ayu kuwi banci ngono. Ibu-ibu. Nek sing dhuwur dok tuwa sing raine wis kisut ki malah wedok asli ngono. Sing endi ka sapa? Ibu-ibu neng kono mau sekejap foto selfie. Dadi nek Mbak Apri ki piye? Ketoke cilik menik-menik ayu, katon kewes ki malah banci. Nek sing sing tuwa rada elek kae tur kisut-kisut kae kok tanpa rai. Sing rada kisut raine kae malah wedok asli. Oh, ah, mosok to lek wedok asli? Tenan ya. Mosok lek nguyuh ngadeg wedok asli. Ora mung. Wis ngarahke men pas kok. Kowe tekono bapak ustad apa bapak ulama? Heeh, piye? Mbuh kakung, mbuh putri, nek toyan utawa nek kencing ki duduk. Pamriye. Ya pamriye men paribasan nyun sewu, air seni utawa najis iku ora ning ndi-ndi. Ora ning pangkon pindone nggon ana apa kuwi padahyo niku iso resik secara tuntas. Lah, secara tuntas tur piyai putri nyun sewu sikil kiwa. Sikil kiwa. Rada dicincingke sithik ngene iki. Lho. Iya, dadi rada ngene. Rada ngene sithik. Lah kok kowe kae kleru? Piye? Lah kowe malah ngene iki. Oh, alah Mbak Apri. Siji-siji wis ditepungke. Sik tunggal ayo Le. Ayo, jare. Nyun sewu kula ragi jaga jarak Mas Bayu. Oh, iya. Lah nyapa? Nek bagus e ya bagus, sapa ora kayung-yun karo Mas Bayu. Iya. Ning ra ora muhrim to dadi nyun sewu dadi ya rada. Kur padha plantangane kok ora muhrim iki. Ayo. Ndak bilyat kowe. Ditepungaken. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, edian genep tata kramane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Ya njenengan ingkang kendhang niku ora mudeng agama nggih. Lah pripun? Lah maca salam kok malah guyu ngakak ki maksudmu piye, Mas? Wong maca salam, kowe wajibe jawab salam menika kanthi lafal Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hukumipun wajib. Mergo kuwi ndongake keselamatan kok ya. Ndongake keselamatan jawab waalaikumsalam pikantuk 10 kebajikan. Waalaikumsalam warahmatullahi 20 kebajikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh 30 kebaikan kono fadilah jawab salam. Nggih. Oh. Seniman ya senenge mau jumlah agama ora ketang sithik Mas. Ngisi-ngisi Mas Bayu cara ngono. Ayo dijawab. Ayo dijawab sik kowe. Bagus rupane tok tata krama ra mudeng ndongake keselamatan. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ikhlas didungake keselamatan. Lah kok wis jawab to? Ning kan yo ora trep. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enak dirasa to, Mas. Oh iya, iya. Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis rapopo kanggo kapurwakan rapopo ya tole sesuk luwih apik meneh. Amin. Gusti Allah kebak pangapura sing penting kowe gelem sinau. Lah ngono kuwi ibuke ninggal weling. Kok ninggal weling? Kok ninggal weling pripun to? Ngandani ning anakku lho. Oh nggih. Dipun tepungaken. Nggih. Wah nganggo jegok barang. Aduh dehem. Oh dehem. Nggih tepang lagi wano. Nggih. Piyai kathah mestani kula nggih ingkang winantu ing pakurmatan mantasaning widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden kusumaning ayu mimin saputri ratu angga inggih prengganing tias ari gustanti agni pratista arka dewi koswardono kuwi jenenge sak renteng ngono kuwi. Iki ya nganggo anu mawa arti utawa asma kinarya japa. Ha njeng kok padha kembih-embih wong sindan bakoh kok. Apa Mas Mas Bayu kuwi ora tau nonton YouTube apa piye ora ngerti kondange Dedek Mimin apa piye? Ya ngerti nek kowe iki bancine karang nongko kae no. Ayo. Ndeloke mung ek-ek kok. Nggih. Apa? Ya ampun. Lah niku ki ketoprak Jepang. Lah iya. Ayo. Ayo, piye. Arti dari iki mau jeneng sing
Kaya petai ya renteng mah. Kusumane ngayu. Kusumane ngayu ngarani traing noto rembesing madu. Jadi orang hembya-hembya orang mung untul. Orang gereh-gereh. Orang pidak pejaraan. Orang pidak pejaraan. Terus? Pringganing Tias. Pringganing Tias. Kebetulan papa aku itu kan punya bisnis. Oh. Bisnis apa? Bakul pring, Mbak. Oh, papa punya bisnis. Papa. Oh, papa ini bakul pring. Papamu nek diceluk, papa mau kemana? Mau blandong kayu. Papa aku alhamdulillah punya bisnis bakul pring. Mula jenenge Pringganing Tias. Pringas-pringis nang omah. Panganmu tadi. Lah terus? Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. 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 Waria Dodone Raono. Lah tek kuwi eneng to, Le. Wis ra popo iku kelangan yoga-yoga. Mosok, mosok to. Kuwi ki mbok iseni apa? Kok cemacem-macem. Lah piye? Suwan dalem Pak Sugeng ki digoleki bintang tamu sing resik atine. Apa ban mbok rinso apa piye nek mungkin aduh resik penggalihe. Babakan Budi Pekerti Toto Kromo meneh cerak kampus UNES. Kowe ngerti sing nggo pondok anak Demara? Siapa? Dosen UNES. Nyepelekke mbiyah-mbiyah. Dadi lek dipilih ki Bapak Ibu Pak Sugeng ki arep milih bintang tamu kok ora mung Pak Waton. Oh nggih. Terus dadi direwangi salat malam iki golek bintang tamu kok angel men sing kro-kro kanggo tepo tulodo pantes sinudarsono ki sapa? Terus ketemu jenenge Mimin Angga iki Pringganing Tias penyanyi dengan julukan Never Ending Beauty. Artine apa? Kecantikan tiada pernah berakhir. Dadi kowe ora nganggo tuwa. Orang nganggu langsung brek. Ya ora masuk angin seminggu ngomong. Ya ora ya sak ora garing sih. Mas Bayu. Aku wedi ala. Kok buang tilas to? Mas Bayu, nyuwun sewu. Ya nek niru wayangane Mas Bayu ora apa-apa pancen becik. Niru sastrane Mas Bayu ya utama. Ning aku meling nyuwun sing siji kuwi aja ditiru. Apa? Alah mosok yo lali. Oke, suaramu jan kaya. Mas teh ngene nduk, iki jumbuh karo Mas Doni karo Mbak Ita. Ingkang penghargaan temanten. Ndongake karo Mas Doni karo Mbak Ita. Nderek ndedonga kagem Mas Doni saha Mbak Ita. Ya, napa ndongake apa? Mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya, enggal pinaringan kekancingan tresna wujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Runtut becik. Ning simpel kemawon Mbak Ita lenggahipun matur pun Mbak Ita menika wonten. Sisih pundi Mbak Ita? Apa ya neng manten anyar kok. Oh, njih. Mesti ya istirahat. Oh, istirahat. Ingkang banget. Apa arep meling apa ta? Mbak Ita, soh ibu-ibu iki Mbak Pesinden, malih gini pun Bunda Darsini. Mboten batin kula malih, soalnya kula enten informasi nek njenengan badhe bobot malih. Tetes. Bu Darsini apa ya? Bu Darsini kok arep bobot. Ya apa salahe? Ya jenengan ejek ngresake kok ya. Lah nek anu mbok menawa ketok kanugrahan. Lah njih, ibu-ibu ingkang badhe rencana bobot mboten sah batin kula ndak putrane tiru kula. Nganggo rapal. Ono Trapali apa? Jirolu setan ratu yang demit randulit niroro kidul randudul debok bosok leak leok keteh abang nyimpang keteh putih nyingkrih keteh reng meneng di bojo ayu marak ke kuru di bojo bagus ning ati ngerus di bojo banci ngangeni di bojo banci dek ngangeni ati le bener ki ora di bojo banci marai gelis mati lah ngapa? Lah saya pengen berdetet gue lagi ngonin lah cekel lo arah apa baru betul kayak dimek gampang men sek ngene aduh mbak anggo iki nggih Kang Mas ngaten lho bakale rak temanten sarimbet kuwi duweni putra nggih nggih ta nadyan anak lanang anak wedok kuwi padha wae nggih ning sok-sok piyai sepuh kuwi ana sing gegadang aku pengin duwe anak wedok sik aku pengen dua anak lanang sih, lha terus pripun? Oh, ngaten. Mongko kabeh iku rak sumarah ana ngersani Gusti Kang nyipta jagat. Niki percaya tidak percaya namung ilmu titen kemawon. Bab nggon. Dados nek menawi kepengin kagungan putra kakung. Ilmu kedokteran kae. Heeh, umpama kepengin duwe anak lanang dhisik. Nggih, putra kakung, sak sampunipun suami istri menika saresmi, nggih, utawi kumpul, piyai putri aja langsung nyak ning kamar mandi ampun. Terus sare miringongiwo. Dadi pamre main hormon-hormon testosteron ini lebih dominan. Nah, dadi angel. Lah, piyai putri bar kumpul bojo miringongiwo. Nek niku pengen ndak anak putri. Kakung.
lanang. Anak lanang miring ngiwo. Nek pengen di anak wedok miring nengen. Aja langsung bar di anak langsung gedruk ngono aja. THEHE. Pak, dadi nek miring ngiwo kuwi ben anake lanang. Ya. Miring nengen anake wedok. Nggih. Secara ilmu kedokteran ngono kuwi ben apa lek mau jenenge? Hormon-hormon testosteron lebih dominan. Oh, ngono. Nek cara Mbah Dhisik iki beda. Piye? Nek kowe pengen di anak lanang, blundungno tampang, kowe nek tampahe mengkurep kuwi berarti anake lanang. Terus blundungke tampah, nek tampahe mlumah kuwi berarti anake wedok. Lah cara Dewi Dhisik iki mboke blundungke tampah cementel pager dadi terus dadi ra genah ngene iki salah kedaden. Ngene lho. Ora apa-apa. Nyatane Gusti Allah niku nek paring rejeki ora kurang dalan. Nah, si, alhamdulillah. Malah kados panjenengan kekalih niku menjadi motivator. Lho, kagem piyai-piyai sing ngalami kados panjenengan. Aja nganti dianggap dadi sampah masyarakat, jangan dipandang sebelah mata. Ning nek wis gelem ngetokke kabisane, nggih to, niku dadi lan mulyaning sugeng. Alhamdulillah le menika Mbak Limbuk mboten sombong, mboten takabur. Nggih, kula menika sering ditimbali wonten kampus tempat akademisi menika, Mbak Mimin tunjukkan biar mereka menika membuka mata bahwasanya tidak semua nyun sewu kaum minoritas menika jelek. Oh. Nek diarahkan, nggih. Potensinya apa? Kita berikan dia pengarahan. Nggih. Media kanggo dia berekspresi. Nggih. Aja malah disiasakan pemuka agama, mau tokoh masyarakat ngemoi, warga pun ngemoi. Mereka klentu agung. Nek ngantek kuwi mereka mencari ibaratnya untuk kenyamanan di luar sana justru menimbulkan masalah yang lebih kompleks. Beres. Luwih rekos. Sik mikrofone kok mati-mati malah luwih rekoso ya sing nganu nggih. Masalahipun lebih kompleks. Nggih. Nanging nek keluarga gelem terus ngarahke menika nyun sewu ora kurang dalan kok menika. Kados monggo sareng-sareng. Sopo to sing gelem kaya Mimin lan Apri? Beres. Ora gelem. Ya. Si, kados menika monggo sareng-sareng menjadi PR kita bersama. Kados leres menawi Bapak Sugeng menika nimbali bekakas kalih menika leres. Bekakas. Basa muga terus bekakas. Ya ora to. Ya rongso aja. Kok parah. Ngene, Mbak Apri kali Mbak Mimin iki awake dhewe niku neng kampung Abimanyu niku wis kondang kampung budaya. Kampung budaya. Nggih to? Mriki kathah para pepunden seniman. Nggih. Kados dene Profesor Sutomo. Leres. Menika ingkang mangarsani Sanggar Mardi Budaya Sidohayu. Nggih. Lajeng wonten Sekar Dumas niku saking Universitas Negeri Semarang, saking UNES. UNES. Lajeng Sanggar Pakar Jawi. Ingkang dipun panjenengani Roko Mas Widodo Broto Sejati. Nggih. Lajeng Sanggar Griya Jawi. Mereka Pranoto Coro dan nopo Pamedar Sabdo dereng Sanggar Aji Laras mila anggenipun Bapak Sugeng Kagungan Kersa kuwi diratani kabeh. Dadi seni tari ya nduk mau. Diopeni wonten daerah mriki. Pambiworo nggih. Ringgitan semono uga. Malah wis duwe gamelan dhewe lho nduk. Amin. Dadi sok mah dadi tindak rene rasah nganti gamelan, rasah nganti wayang, rasah nggawa sinden. Mriki wis jangkep. Wis jangkep. Wayang nggih pun wonten. Ampun. Dados ngomong Mas Bayu karo aku tok kowe ra katut. Mas Bayu karo jenengan tok. Dadar kowe terus dadi Nyi Bayu. Angen anggur nyandak tekan semono ya. Lho, mboten napa-napa Kang Mas, menawi penjual menika mboten aktif kula ingkang aktif. Oh, nggih, nggih. Wis. Aku tak mung trima menenge kono sing gek terus arek kaya ngopo ya. Bener nduk. Nyun sewu kenapa di sini desa budaya? Karena dengan budaya menika wong seni utawa wong budaya menika luwes. Media yang paling efektif untuk memperkenalkan apa meneh saiki lho nduk. Media informasi sing kaya ngono. Ilmu dan teknologi sing tidak terbendung. Iya. Nek dhewe ra iso membentengi dengan apa ya kearifan lokal, salah satunya wayang, tari, budi pekerti, heeh to. Rekoso awake dhewe. Bentenge awake dhewe ya benteng seni dan budaya menika kangge efektif untuk menanggulangi paribasan paham-paham sing ora jumbuh karo kapribadene bangsane awake. Budaya niku alat pemersatu. Lah pemersatu. Kula niki ngeten,
gandeng niki nggon anu nggih, istilahe kampung budaya. Nggih. Kula tak nyuwun kaliyan ibu-ibu ing sonten niku sampun nindakaken kelenengan. Nggih. Kepareng opo narak wonten pepanggungan? Wah, niki panjenengan mirsani. Menika sampun samekta ibu-ibu. Sampun. Nah, niki mumpung sampun lenggah, monggo badhe ngaturaken menapa mangsa borong. Monggo. Nek mboten klentu pambuka anu menika. Ajis. Aji Laras. Aji Laras. Nggih, Aji Laras. Nggih. Monggo menika ibu-ibu dipun aturaken pambuka Aji Laras. Nggih. Ayo, Le. Monggo. Doa Aji Laras. Ah, niki Mbak Mimin, Mbak Apri mriki. Nggih, elok ya, Lek. Wah. Kula rumangsa bombong. Mongkok amargi sing kepareng ngasta ibu-ibu dasare agemane ngagem akhromah. Nggih. Nggih ta? Jilbab. Niku wis ketok
napa ni agamis banget ning wedine ora ninggalke karo gamelan, ora nyirik marang gamelan. Ketok endah ya Le, ibu-ibu jilbaban ngangge makroma. Ngagem kebaya. Aku nek ning omah kok nek jilbaban kok malah disengeni mbokku ya Le. Lah ngopo? Lah aku lanang jilbaban. Nek pas pentas ini ki ra apa-apa. Nek omah jilbaban ya sido gawe geger. Mbok aku kan penting. Kula niku gumun kali rayi kula Le, Mbak Limbo. Das ndi ra apa? Nek wong ki kesuwen Le sanggulan utawa kesuwen Le dandan ngoten rada patut. Kesuwen ki Le gambar dodo. Glo ra kesek. Aku glo selibuan lho priko sek dok rampung le gambar dodo. Gambar gambar. Nggih, wah niki lho hebat sangat. Dados arape digarap, jawane digawa. Ngaten. Nggih anu muga-muga saya ngrembaka paguyuban paguyuban kerawitan nyatanipun kathah sanget. Men tumangkar wonten mriki dadi pelopor kampung budaya. Yang ditiru kampung-kampung liyane. Nggih. Nek wong tuwa nyontoni apik, engko putrane iki isoh nyonto sing becik. Tur krawitan ki apa to, wayang ki apa to, tari gambyong ki apa? Tidak hanya sekedar sejarah ning ana faktane, ana bukti nyatane. Ora mung harapan ning nyontoni. Ngaten, sih. Dadi sing mburi ku karek tetiru. Sih. Nggih. Nah, bombong kula, Mbak. Sih. Iki dasaripun anu piyai mriki niku piyai sing budaya. Budaya sedaya. Kita ngerti tata carane wong mirsani wayang ki kepiye. Iso mbedake oh iki campur sari oh iki wayang iki gandeng ibu-ibu pun ngaturaken telagon napa menika pambuka cilaras genti yo Mbak Apri aku tak ngicipi swantene ngaturaken menapa menika Mbak Sari ngidang sari menika kagem temanten sarimbit. Oh nggih iya kok aku rung tau didhawuhi nyanyi dhisik ngono ya kok kok Mbak aku rumangsa kok nek Mbak aku ki underestimate sik nek mimpin ora mampu ngono lho ning ya wis ora apa-apa kok gak nduk ki ajarkan dulu kok mantra ora apa sing sepuh iku kudune momong sing enak ngono lho kok rumangsa wis anu melanglang buana wis miber-miber apa nek napasku wis ora tekan bawa ngono apa ora engko tak wene nggon dhewe kanggo bawa panjenengan Mbak Angga iki saestu lho mboten ramu ngebang-abang tok lho wong wedoke nek mung di PHP ngono wis kulino lho mboten kok ngapun nganten lho sing istimewa ayo lame selame salah wis ta lugu karo aku ayo tak ketang apura dadi ketularan ya Mbak Apri mereka nyidam sari wonten anggitan saking bapakan menika wau. Oh nggih. Cakepanipun wonten. Ngagem menika. Sak bawa sak langgamipun wonten. Wonten. Nggih, panjenengan suwun, panjenengan waos sing langkung panjenengan. Ayo, kene-kene. Ah, piye iki nek enom ayu pinter. Wah, hebat. Enom ayu pinter geleman. Oh, gelemane ora ya. Terus ijen, nggih ta. Mumpung iki disusul adikku lanang dalang nih ya isih ijen rong duwe bojo. Sinten? Mas Jati Nugro putra Pak Joko Adiwijaya. Mbok menawa kok nocoki atine. Monggo mangke Kang Mas. Dibopong. Monggo. Monggo ayo. Api manyu. Tenang suarane merbawani. Matur nuwun Kang Mas. Dudu kowe. Neng niki ngapunten mboten kados biasanipun. Lah menapa ta? Bibar meskram niku lho kula kok suara. Mula nek wong buangi cindil gitu. Kok cindil lho. Aku gumun lho Pri, saatase kowe iki wong lanang kok suarane apike kaya ngono nek ra kanugrahan gedhe tumrap sliramu lho. Tur kok iki ra tok dimereni. Lah iya. Aku sing wedok asli ra iso suarane ngono kuwi ra iso lho. Kowe iki nek arek ngaku wedok ki mbak peke woro kala menjengmu ki lho kok lero. Eh, kudu kala menjeng uritan. Uritan nek guru. Eh, Lek, kowe ngerti ora? Apa? Kok swaraku iso kaya ngene iki mergane ngopo? Ngopo, Nak? Mergane kan guruku Pak Joko. Iya. Yeah. Oh. Wis tau dibanyoni Pak Joko. Iya. Yeah. Pancen banyune Mas Joko ki penak ndok. Neng nggo swara ki lho. Iya. Monggo dipun lanjut. Saya dene sana kang u sayap ini
sono kang utama tegese panggonan sing becik. Panggonan kang becik. Kiriptane Pak Hadi nek ra kleru lho. Leres. Kritene war kayak tine. Guyub rukun utawa kridane warga. Terus pranyata setia luhur parandene tansela ing janji. Terus ngopati kekayuhan hanot setia luhur. Mojiroji. Kok ngaku itu mojiroji itu kok ngerti sengeni. Mananu sinebut RT 5 prasetya ning upati luhuring tasbih api manyuka loka. Pun ketanggelan si. Sak langgamipun mangga ayo sing tuwa rasa meri kula mangke kang gedeng rabot mawon mangke sing lha mung ngene-ngene iki antek cara-carane apa ya gambir sawit unang-unang terus laler mengeng ngono kuwi ngendikane budar sini aku kancanono tondo aku lha yo pengen ana regenerasi onje bunda aku yo ngono aku nek ra mergo budar darsine aku yo jane wegah latihan ngono kuwi aku ngerti dhewe jadwalku wis padet to tone bunda aja mung cukup pandet semenin ngono padet iki tanggapan opo lha nek esuk yo ngarep dami nawan yo nopo ngoten kula schedule kok meniko iya iya sate mawon bunda mangke enten wonten 11 12 kali panjenengan tetep mesake bunda darsine lho karo kancane. Ya engko dhewe wangi jenengan mungelke laler mengengeng kok gak sing nyindeni laler ijo. Ya, lho bunda ke dikancani lho bunda asring. Ya, sak langgame monggo. Sing
sempol. Sih, bocah mau diculke sithik kok nyelimeso nyeliring. Lah nggih. Rekamanke sithik aku nek ra wat-wat kuwi kowe apa? Mung adol rupo tok kowe arepan. Iya, iya. Sombong men. Ayo sing iki mau. Yo, anu ibu-ibu sik, ibu warang ana sik. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ngene iki. Yo. Oh, ana ya piye? Jiro luhya. Yo. Dan kita renyah ngono lho Le. Ya genting iki. Ayo kowe. Becik ning agek tatarne biasa. Alah, nyun sewu lho, lho. Urung spesial. Nyun sewu ora ateges kula kina nu mboten dados. Menika pun sae ning kedhaipun penyiaran luwih apik meneh. Nggih to kedhaipun. Dados urung dieksplor totalitas nggih. Kowe mesti apik kae ya Le. Rasa dadak dumun kowe nek kuwi kok ya. Coba kaya ngapa yuk e. Oh, gila nih men, aku. Sih merindu. Mas Bayu mungkin kondur kali, sarang kalian kulon sih. Kalau menawi anu mios tolong, Mbak Wen kok lagi hajir ya, jadi orang itu orang nganti sopo-sopo kok ya. Oh enggak, wes tenang, tak seret. Wajar. Ya, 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 ya. Mangga Mbak Apri. Dan kula Bupati sampun ngripta dandang kula tuwin salanggamipun nyuwun ngampil larasipun nyidam sari ngrumpaka dhateng Kampung Abimanyu. Bombong ya nduk sing dadi warga Kampung. Percaya ta nek yai mriki nu piyai sing budaya tenan sih. Mula nek pengin wilayah iki tetep paribasan rumaket anggenipun kekadangan ayam tentrem kudu ngugemi telung perkara siji karo kanca tangga teparo kadang pamitan aja ndek panyokra bawa utawa prasangka buruk kang ala marang tangga teparo. Tidak boleh berprasangka berburuk sangka suudon aja suudon ning husnudon. Beres. Nomor loro aja kulino ngonceki elek ing kanca utawa tangga ketungkul ngonceki elek ing tangga lan kanca nganti lali koreksi awake dhewe. Mula banjur dianakke kegiatan kerawitan. Kerawitan menika. Tegese ben aja nganti kober ngonceki marang alane liyan. Dados dipun kathah-kathahaken kegiatan kang positif, pengajian, kerawitan tan PKK lan sak pitutur-tutur. Dadi anggota gibah komunitine berkurang. Lah, dadi aja kena gajah di pelupuk mata tidak tampak jarum di seberang lautan nampak jelas. Terus ingkang ketiga aja sok natoni atine tangga teparo kadang pamitan mergo nek ketlat bacut tatu atine iki pulihe angel. Nggih. Upama lati wis paring pangapura mbok menapa pinggeting rasa kuwi isih ana ing dada. Kaya kertas sing diuntel-untel kae. Nadyan iso bali lembarane ning garte isih nabet utawa isih ana. Iki nek ra nyawiji dalang karo bintang tamu ra klik ngono kuwi ora iso konekke ra iso. Pancen wis aku seneng chemistry karo wis kulino kok ora ning pepanggungan wis kulino asring srawung kok aku. Engko masa dalang Ki Bayu Aji dengan pesinden Sukimin. Kok saya tahu Sukimin ini betok? Lah niki jenenge teng KTP rak Sukimin. Lah niki piye? Oh iya ta? Dadi upama sik tak daleme ngendi ta kuwi? Karang nongko Klaten. Lah terus nek upama arep goleki anu Mbak Mimin terus piye terusan? Nginyenan Mang Madosi teng Kecamatan Karang Nongko dalem daleme Sukimin blantik wedhus. Ngoten mengke pun sami asli lho, blantik wedhus. Asli saestu menika. Barang siapa membuka aib sesama seperti halnya dia memakan daging mentah saudaranya. Lah kok mangan anak wuk. Lah kok barang siapa membuka jane menungsoe kabeh duwe aib ning Gusti Allah sih nutupi aibmu.
Piro wae to Gusti Allah mleke wae. Sukimene jenengmu Pak Udu. Ya heeh. Lah iya. Kok ngono kok dadak. Ning maksude mbok aja ning pepanggungan lho, Pri. Lah dadi ning pepanggungan. Ngono ki kok ra ya Mas Banyu ra sida berlanjut. Ya Allah kok le. Jane wis net iki mau. Kayak nang dadi ngedrop to ngono kuwi. Dadi don aku terus. Jane wis 90% lho garek dildilan rego lho iki mau. Garek nyanyangan de 500 lho. Kuwi nek lah terus nek aku arep goleki Mbak Apri piye kuwi? Mbak Apri piye nek goleki? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Hi, buset. Asline panut Wibisono. Omahe ngawen Klaten putrane Pak Kampret tukang las karbit. Asa sok cantik. Nyun sewu Mbak Limbo. Kula kalih Mbak Apri ku ya kakung. Pak Adi mah ya pirsa nek on dile iki kabeh palsu wong teko mah jek krepos kabeh kok saiki ndang metutuk-metutuk kaya ngene iki palsu sedaya. Dados disampaikan tidak usah merubah mergo menungso ki makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Nggih. Sing penting diento-ento kados ngendi panjenengan kulit ireng iso diwedaki dadi putih. Iya. Paribasan gitu, awak yeah. Awak rodok lemu itu ditageni sudah dadi singset. Iya. Yeah, gumantung yeah. Prilinge disalira ngadi busana rasa nguwah-uwah. Nggih, nggih, nggih. Kodrate kuwi rasane so aku meling nduk kowe ngene wis payu selaris. Rasa rubah, rasa suntik solikin lan sak itu rasa. Silikon kok solikin. Lah rasane kok niko. Ngene ya dadi wong kowe ya tetak aku ya tetak wis men ngono wae lah. Lah, lah aku ketonok le. Lah ngopo? Lah elik kae iki. Mbok sing diukir ning Jepara kene ape. Ngati Mas adiku Wisnu mau anu netutke Mbak Apri diterke ning kamar mandi dikira niki wong wedok sing isih hijen. Lah tekan ngarep kamar mandi kok padha. Lah mboten pripun carane. Balik kanan nggih. Nggih, niki nawala nawala nawala. Dipun Mas. Badhe dana swanten bawa Sri Huning. Katur kanca-kanca Kas FC. SBA WMC nuwun Mas Jumanto Kas FC Semarang. Niki Dono Suwanten. Maka mriki Mas Jumanto mangga pinarak wonten kering kotak anya keti widodari kekalih. Maka Kang Mas Kang Mas Jumanto kita mriki kelora nyanyi penonton pun dalu Pak Jumanto. Nggih. Ngene iki kaya dene anu ya Sultan Hadiwijaya karo semangkin karo prihatin ngono ya, Nak. Aku semangkine kowe prihatin banget. Nggih. Kuwi jeneng dalu, Pak. Wah. Mangga Badhe Dono Swanten Sri Huning nggih. Nggih. Sri Huning. Iya. Sri Huning. Pripun? Slendro Manyura. Nggih, nggih. Wah. Menyurake. Raki macem mriki Kak Mas, monggo. Nggih, monggo. Nek jejer wong telu ngene iki kaya pancuran kapit sendang ya, Le. Pak Jumanto no ki pancurane, ak dhewe ki sendange. Sendang apa telu pralon kabeh kok. Pancuran kabeh. Pralon sing ngono. Padasan. 6 dem kok. Pralon. Lek mu sendang kok ora sok cantik pri. Ya etok-etoke. Monggo-monggo, monggo, Pak. Kacarita Neno tak jaman ka Elak suatane menika saking komunitas Kas FC menika Tianom Surata fans kelas Semarang. Nggih, monggo lanjut. Wirat Maya. Ing lalata Sira
digandeng Mbak Apri menurang redek. Mangkalih demek mboten napa-napa, Pak. Kula kalih jenengan niku rak semuh krim. Semuh krim. Padha lanange. Tur yo padha tanggane. Sami-sami Klaten. Oh, ngaten saking pundi. Jenengan pundi, Pak? Kula saking Kemuda Prambanan. Oh, Kemuda Prambanan. Nggih. Nggih, ngawen, Pak. Mangga. Kepacet nandang wuyong mreng dia sing milih. Nah. Mangga matur nuwun. Nggih, matur nuwun, nggih. Sembah nuwun, Pak. Ayu putih pinter, pawakane lencir. Sembah nuwun Mas Bayu. Nggih, Pak Jumantan. Aku ora dipilih rapopo, ora dipilih rapopo, rejeki sewu dalan. Lah kok kowe meri ki nyapa? Upama ora didhawuhi Mas Bayu ya ora apa-apa, sepenting aku ngene. Ora ndhawuhi rapone aja medhotke tali katresnan. Ya wis nek ono sriune ayo diangkat sih. Ayo kowe sik nuno. Yo, monggo, yo. Mbak Apri. Nenane. Ayo ira tak ngasih dek. Oh, yeah.
Mas Bayu. Lah. Iya ya. Aja ngantek ninggal sing tuwa. Kula aja ngantek ninggalke wong tuwa. Wong enomi rak mung menang paribasane saiki mung menang ilmu saiki. Ning babakan menepi ngati tep wong tuwa. Dadi aja ngremehke wong tuwa. Yo wis menep wis ora mubal neh. Ayo. Katresnane wiratmu. Diponaturaken langgam diruning yo iki genti waranggana nomor loro saka tenganku paswi sing kukur-kukur anu meneh bocah rung apa-apa wis kudu gatel kowe rene nduk cahayu jan bisa kok lek aku yo duwe waranggana mah nek kalah putih karo Mbak Apri aku yo izin eh bocah kok lelencir kuning bocah lencir kan bangir eh kene nduk Iki sindan apa tuh gak jati tau nduk? Nih, iki kok sembrono lho, body shaming lho. Oh iya. Ini nduk, cahayu. Kok body shaming? Walak walik yang jagat. Sing lanang luwes, sing wedok malah kaya gentro le mlaku. Eh, kak, bansin ini aku pokoknya. Kok mlaku nduk ngini terus. Gusti Allah ini yang ini memang anunya dua-dua karakternya dua-dua. Ini orang digai-gai ya, ini pancen asli ini ki, si Eka ki. Asli iya, orang itu asli yang ini ki, Trey. Nek orang itu gawe-gawe, dodo ini duduk mesti muni ya, Dek? Dodo ini mesti, ya, demamen ini mesti ya muni. Wah, kok demamen? Pak Desuki Min. Mbak Mimin kok demamen? Dek, jarang pun sepuh. Jelas pun sepuh ya, Bude ngono. Bude mamen. Jadi sekarang itu eranya transparansi, keterbukaan, ojo ngantek, huwak atau berita bohong. Benar. Ini berita bohong ini berita yang salah tapi digiring seolah menjadi suatu kebenaran. Ya, iki Mimin lanang, aku Sukimin, aku tetak, kabeh onderdilku palsu. Masalah. Palsu, Apri semenugo. Iya. Ketone palsu. Lah, saiki kowe ya kudu dibuktekke. Eranya transparansi keterbukaan. Aja nganti presiden buruk lho sindene. Lah, ngono kudu dibuktekke. Buktekke no. Lah, aku wis tak buktekke. Duduk dhewe apa tutukke? Aku tak duduk dhewe nyen. Wong kono lanang lho aku iki masane wanita asli lho. Mo lah iya di. Mos arep dituthuk ya aku isin kok nek sampe glinding ayo piye? Gila. Kaya ana glinding-glinding kene. Ya brose nek dituthuk ana glinding. Oh brose sing glinding. Tak kira prabote nek cara-cara tek ku glinding ngono lumrah lah nek kok. Gak apa-apa nek glinding paling ditotol pitik ta. Nek gunamu mau glideng ora pernah nggo rayan yoga. Iya. Nek nek bedane gunamu, nek gunamu nek gatel tak dikukur. Ndekku karo ndelek ki min ki nek gatel dicopot terus diketok ngene. Oh iya. Lah merutune gogro kabeh. Metune gurem rayap, curo jane. Ayo kenalke nama lengkap sapa, Nduk Cahayu? Nggih, yo menika Eka Prihatiningsih. Eka Prihatiningsih. Eka Prihatiningsih. Ha, omahe ndi? Jamin kok kula saking Sragen, Mbah Sapri. Kok Mbah? Lah ya Mbak Remas mriki. Digabung. Sragene ngendi, Nak? Sragenipun kok Sukodono. Oh, Sukodono. Sukodono. Suka kuwi seneng dono kuwi weweh. Kuwi seneng dono kuwi weweh ngono. Dadi cah darmawan kuwi. Wong sedakoh. Sedakoh ora mung duwit tok, ora mung bondo tok. Lah terus iguh partikel. Tenaga. Mula tenagaku ya tak driyahke sapa sing ngersake. Tenaga kok dono kok dono raga iki tak ya rene. Sinten Kang Mas sing ngersaken kula mboten. Sing bonang kuwi genah tadah. Ndok Eka Prihatiningsih saka Sukodono, saiki kowe kuliah ning ndi, Kak? Saking menika, kula saking menika. Kuliahmu ki nang ndi? Kuliah wonten ISI Surakarta menika. Jurusan apa? Jurusanipun karawitan menika, Yong. Oh, karawitan. Elak tenan. Iya. Nggih. Saiki semester pira? Semester 7, Yong. Semester 7. Coba saiki tak jajal suaramu sik. Jajal suwanten. Iya. Sinom Cengkok Grandel. Sinom Cengkok Grandel. Nggih. Melakunya kaya wong arep tandur nih. Semangat, sing penting iki banter. Loh,
Mbak, nyon sewu yo, kok suara yo baku. Ning nek pengen dadi sinden sing kondang, kawentar ki syaraté telu. Nah, dingandani, dingandani. Siji suara becik, upama rapate apik gelem gegulang ing seni, gelem latihan aja berpuas diri. Ya. Nomor loro, penampilan menarik ki meliputi tata rias wajah, tata busana, rambut dan yang terpenting attitude. Jadi cara body language. Lho, body language piye? Dadi performanmu di panggung itu sekarang visualnya yo apik. Iya. Suaramu apik, lakumu koyo ngene rak yo ora menarik to lah. Ya menarik. Lah nek pembawaane ngono? Ya diudi piye carane? Oh. Siji suara becek, nomor 2 penampilan menarik, nomor 3 dadi pecinan pengen kondang kudu geleman. Geleman sing piye? Sing konotasine iki piye? Sing geleman. Anu, maksude gelem nderek wayang. Anu kawitan, oh, ya. Cokean ya gelap, oh, okay. Nyindani gambyong ya oke, okay. Nyindani jatilan ya mangkat, apa nek jatilan ki elek romesti lho. Gumantung yeah. Ngak dewe. Kabeh diserambahi. Kabeh diserambahi. Neng dari ketiga syarat kuwi mau sing neng awakmu, sing masuk ki gur geleman tok kuwi mau. Enggak apa-apa ya Dik Mamen. Ora apa-apa. So anu ilmuku tak turun kayak kowe nok. Heeh. Jadi turun kayak. Ilmu serawung ki lho nok. Nggih, didukke jumbahno dukne. Eh kaki kok kaya ning nyegat bis senden sikile terus ngene ngene iki. Sampe sak karep. Sampun santai, Mas. Ayo, bawa nak, bawa nak. Nah, ayo. Ayo. Memanismu kang jiwa. Ya. Ayo. Memanismu tepuk tangan ke Mbak Eka prihatin. Delokan senadyan to kaya ngene. Arep rupane kaya tewel. Kok go. Padake guri. Masaku ki ya ayu to. Ayu. Sampai untune tak bengesi lho. Ayu, untune dibengesi kaya bar mangan bayi. Yo, tutoke. Sinden kok. Sinden kok klangenane mangan pitik urip. Yo, nanu. Ayah, ayah, ayah. Gawe rujiten gale nah ngono rak manis kok linginangine iki sindan kaya anu penabuh terbang hadroh to jane aku nek ngene iki yo manis ya, yo es, yo, yo mesa, mes, mesa. Nek yo ora ngono ditumbuhke. Ben koyo wanita pada umumnya kan. Yo umum lho, Mbak Apri kuwi genah diwedhaki putih, kowe diwedhaki mah klawu. Kowe nganggo wedak apa to, Kak? Anu nggone lek ni yo muni mangan. Wedakmu yo apa? Bagoran. Bagoran. Viva sing 500 iki. Oh Viva, ya sesuk nganggo bedak duris. Ngene anu, ngene saya resik. Duris. Mempercerah wajah. Iya, sesuk neng toko tumbas bedak duris pememperman buat cerah wajah. Ngono ya. Bedak duris. Heeh. Mm-hmm. Ya, umumin ngilangkan jerawat. Iya, heeh. Anti akne. Iya. Eh, lah kumat meneh. Iki sindene apa ngejak tawur to, rumangsa kok. Omae Sragen Sukodono. Sukodono. Sukodono iki rak kebak we jati to. Ya iki kegawane omah gane merceli dong jati iki ngene iki terus. Anggit kuwi nek gak ngene nyeklopo ngono iki. Kaya wis kurang. Nek tangane ora anu, boleh cekelan. Kaya sekalor ngono saja. Eh iki iki nya. Nah. Wah, hati-hati lho, iki mah cekelan nek nesu di. Mangga proke kene kok lek carane iwak dahar ki arep lawe wis iwak endong nek ora nyekel kupuk ngene sing kurang lha kuwi. Hati-hati lho, Kak. Masalah ayune. Kali siji-siji malah. Aja ngono, Mas Bayu rung tau ngunokke aku. Ngalah, ngalah. Yo. Enggak, Pak Bayu. Ya, Dek. Menalu. Umpama mundut tangane, tangane. Mi.
Sinden apa penyanyi jatilan? Mbok Demamen. Ka. Dalem. Ki lho. Mbok Demamen. Mbok Demamen. Lho kok ngene lho, Nduk. Nyen sewu yo, ora kok aku teges minteri yo ora. Sak urarane aku rak yo seniormu. Senior. Mlaku ki lho, temlek. Masa temlek mengo geget lati. Temlek, temlek mengo geget lati. Piye lek balan ana kok kono? Lho. Temlek, temlek mengo geget lati. Kowe mlaku ngono kuwi ora nek linge woi-woi to, Lek. Aku. Jane yo hok. Iya ta. Aja kesuwene suwe gebiye. Nggo kira-kira aku iki ora nepung sine nung tak gecek kok. Aku yo ora grunan kok kesuwen kok. Ngantek kesleo dak tak digip. Ayo nak. Gue nih Mbak Sapri lah. Ngapa? Gak dongkrak nih Mbak Sapri. Bengkel gini jenengnya. Dongkrak ya kok. Masa gue dongkrak? Bengkel. Dongkrak ya ada teh dewe. Ada teh dewe. Nek ngangguk ya teh tanus. Apa iya? Ayo siapa imunisasi bareng pitekku namanya? Wah menyak tenangnya. Oh ayo diimunisasi bareng pitekku. Oh piteknya dewe dokternya. Oh iya. Manusia dewe dokternya loh Pak Bayu. Iya ya. Gak gelap kok piye? Boten, wah, masalah bagus e. Iki sinden bar mangan kroto ya ya kaya ngene iki. Yo, yo Kak, terus e. Yo nak. Tan. Lah, lah. Aku wadah kok gulunganku putel terus piye iki kok. Yo. Lah, lah, tangane. Lah, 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 lah. Eka. Aku kudu. Kowe iki sekaler apa piye kok? Anu pusat pun sama. Ben sing mirsani watuk durusi. Lho watuk kok durusi. Kowe iki penting nyanyi iki. Kowe iki nyanyi nganti panglipur. Rumun pirsa kowe kuwi kok. Wah, sinden ada akeh jati kok ya apik men. Ya ndak, ya ndak. Tenan lho. Eka, siap gerak. Eka siap gerak. Istirahat di tempat. Wes, kembang. Yo. Hanse ya. Tadi kudu diabani kok. Diabani, opane cek ku pengolahan bocah iki PBB-ne urung mlaku. Ibarat wong istirahat ki yo meneng kok le sobo ae lho. Wis istirahat kon meneng. Wong istirahat kok ngono aku dolan ning pantai lho. Wah, gayane. Istirahat kok dolan ning pantai iki lho. Alah, ning pantai iki ngopo? Dolan ning pantai istirahat. Wis seragen kok nek pantai. Lah, paduk. Wah. Paduk karo pantai beda. Beda yo nek pantai ki paduk ki buatan. Nek pantai ki asli. Deng apa ora? Patokane pas nek banyune kok pantai. Banyune akeh kuwi enek wong mancing kuwi jenenge pantai. Oh iya. Penting ketok banyu ki pantai kok nek. Dadi peceren bareng tanggap pantai yo. Gunungan nang kono ae. Peceren tanggap sungai. Iya iya. Yo. Yo nak. Nah no. Tanpa. Pantai dadi kebuk kuwi. Ora kowe. Nen noe nano. Nen noe nano. Lho lho lho. Yo nganggo cakepane kok. Nen matian nen jolo. Rasa dua ya tangane sing ngene. Gawan kok niku. Senden meneh. Bocah nek angel sian. Burung sida tuwa rumangsa kok jompo to. Sinden pa wong adang bis kok bur senden nah iki. Anu. Meneng gak dede? Kok dede? Liyo di mamen oh, iya. Tangane lo. Kok nek nyenggrok malah. Mereka ngantek, ngunak aku jingkat kan. Tanggung jawab lo kue. Aku lanang lo, ngantek jingkat tangan mulai ngelewang lape ngene. Kue rangerti. Gua sindan ki sing demes. Ngantek ngene-ngene tanggung jawab apa ya kue? Suki mine metu, kue kura. Kau yang ngantek pulih otot bebayuku, ngantek fungsi kau tanggung jawab. Wah, gergerayaan gue aja cabut. Malah tak bedot tak kena kita. Ya, kok dibedot? Kok pada Eka horor? Horor kue. Ka? Bocah bikin seret, horor kue. Lu nyamplok apa? Kejara genah. Enggak ya. Lu kok dibedot di pada apa? Nyetangan.
Kuwi ra ketang sak dele ya fungsi ya. Kok kaya kangkung bubut kuwi iki. Anu. Tenaku onjing. Anu langgame manut kowe arep nyanyi langgam apa seneng apa? Woi bubuk esmo ra ini rame tuh bubuk esmo ora rame nang. Ya ya ya. Ini seragam nyanyi iki mesti wis bubuk esmo. Iya. Iya ya. Kok tak semek. Iya mah ngomong budek apa ya kok. Ayo. Nggih, bubuk esmo terus anake sapa? Barangke sapa terus nyuning musika Tuban. Baris nyuning musika Tuban terus. Meneng. Dulu tadi ngecret tadi. Si jirung dilakon kok gembretek. Cerita, nek ini seragam ini kok yang ngantin itu. Itu kan seragam kok. Nge. Nanggitku ya ben kodong. Bukan semua. Nge. Iki kaya bakul sing awan-awan yang ngarep omahku kaya. Apa? Apa tak? Sing ngarepnya lho lek. Bodolan rambut, bu. Iya, iya. Yaduk, yaduk, yaduk. Iya nak. Ditayupke sing beksa piyai loro. Nah. Wene tengah. Demak men karo Mbah Sapri ya. Iya, iya. Tengah. Wene tengah. Lah wis. Mesti aku ning ngene iki ya cantik dhewe ta wanita asli. Lah lah lah. Lah. Wis cilik dhewe nyayel. Aku emang yo nggo cunduk aku mung ben padha ngono kuwi. Di cundukmu jiko sik. Yo ngene iki apik mang. Ayo cunduke jiko sik, cunduke. Kuwi ben padha, ben padha. Ben padha katane. Ayo cunduke jiko. Lah karet iki gaya. Ayo cunduke pasang tengah ben padha kuwi, ben padha ayune. Tengah no, tengah. Tengah pluk. Oh, masane kok antena sambar bledek ya jane. Lho ngene iki mesti ya cantik aku iki ta. Ya, wis. Lah lah. Yes, ya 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 ya. Gubuk asmara. Iya ya, gubuk asmara ya. Lah lah. Sing apik lho, Kak. Yo ketek sing apik ya. Manut ibu ya. Wah, manut ibu iki bangsane tuwa sapa? Mbak asli lagi ibu lah. Kamu lah Pak De. Oh iya ya Lek. Gak kasih kaki pusing deh. Ya kak, ya kak, ya kak. Thank you.
Mbak Apri karo Mbak Mimin nirake jogete ka. Ayo iki. Apik. Sak pola-polae ka tiroke. Ayo Kak, kowe nang ngarepne ka. Iya. Mbak Apri burine. Ayo. Tengah kene lho Kak. Tengah kene lho. Mbak Apri karo Dek Mamen baris. Baris. Ikut ibu ya. Ibu, bayi iki sore kok ibu. Kok ora menang nek lomba ya. Ya. Ya, pokoke sak pola-polae ditulke. Ayo. Sak pola-polae ya. Ayo. Jenenge kowe kan ora cakep iki. Biasanya jenang anu joget beraturan kok. Nah ini yang joget palang sangit ya sekarang pe. Kok palang sangit lho? Ini jane menungso bagian ayu, ayu, ayu. Rasa melilih tau lebih aku. Menungso aku ya. Jumis ayu kok. Ya. Nek joget ini kaya boneka yang ngarep mobil kan lho lho. Nek orang ya kaya yang ini dalangnya lho. Ngantus ke balonnya lho. Nek suka makannya mau ini-ini. Jogetnya podong. Ayo, ayo kak, ayo kak. Catatan ngucapke apa karo temanten sekloron? Donga. Mugi-mugi tansah bahagia mulya. Amin. Amin. Tansah pinaringan sehat. Amin. Raga waras. Amin. Mengke tansah mengke tinggal antuk keturunan ingkang soleh lan soleha. Amin. Miguni nang tumat tumrap bangsa lan agamanipun. Ya. Mugi-mugi mengke tansah pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Mengalir. Ya kaya apa? Tansah mengalir kadosa banyu, ingkang mili, mangsa rendeng. Ya wis sak karepmu. Wis, mugi-mugi. Tansah tok eling. Ya. Kaliyan Gusti ingkang nyipta jagat nika. Amin. Nggih, napa nek mesti paringi rejeki paling napa kelipat. Napa menika? Ambekan sing omong ora anggo ambekan iki malah kentek anabak. Kedah ana eling kali ingkang nyipta jagat. Amin. Kowe ndongake Mbak Apri karo aku. Aku dongakno to, Kang. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mbah Sapri kali Mbok De Mamen. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Sukses. Amin. Alirnya terus menunjang terus. Menunjang iki. Meningkat. Meningkat terus. Karirnya harus tetap meningkat terus. Amin. Nah. Polahe iki lho kaya. Diberi kesehatan. Amin. Karirnya pun meningkat terus. Lajeng napa niku? Napa? Rezeki ingkang lancar. Amin. Lancar-lancar tok ya kudu entuk berkah saking Gusti Allah. Amin. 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 Nek wis entuk rezeki karo Gusti Allah ya tetep kaya mau kudu eling karo sing nyetep. Kuwe setan bae. Jane diujo betah pirang jam ngono kok. Lah ya wis iki wis ditindakke penjanipun pamungguhati Bapak Sugeng. Wis paringi rezeki lumintu berkah lan barokah kak numrapi nggo wong oke. Amin. Mergo sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Amin. Wong diarani sugah yang kesugihan iku wis numrapi kanggo wong liya. Dados iki pancen beliau iki pengin berbagi rezeki kanggo kanca-kanca seniman. Betul, betul. Amin. Makasih Mbak Mimin, Mbak Pri, mengi ketemu ning Pater Songo. Siap. Yo malang sange lungguh sik kok ketemu.